pengrat Pramudita sinabung kauningan ulun narbuka piwaraning kandha kira bilanganing budaya luhur mrih tepo palupi marsudi teteking dharma ingreh kautaman purwakaning kandha winarik runtuting basa tunggal gunung memusura saya naras saya karaos mulajari wong rasa wani wuruhing diri rasa rumong sang rumang sandi dirjalmo milokaca jawa kuncang carita olo becik wis gemelar jroning pakiliran ya Gujatri amriksani pagelaran Linggih Purwa Surya Candra ndarum yang Kartika wis kira bawut rateng kawasa sari ratu Angitri Bawana purwateking Daksina bilir gumanti teman dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetukulan pangkar tumangkar kusini rambun kaya jalpating krembyah dadi padhang ing kutu-kutu malang ngatoga burung nono yang buroto dadi berantan tanpa wijalan padhang terawan sinari Sanghyang Renawi ingkang arsa merbawani jagat mungging jagat wetan tumunggup-munggup mungging kalinganmu kerabang merngangah lamun gagyayan dilat-dilat bumi saya dangu sumurup Sang Hyang Arka katon semeblakanan kering abang ismu jenar kapur bawan sinari Sang Hyang Basanta tanam tu katon ijo rujuh-rujuh bangku gunung ingkang biru moyo-moyo pucing gunung Pinemelan gendanu kasiling meraban sono lenggat lenggut kanthi kaya gunung Mangkuda Mega tantawis dangu seleng kawula tasih dene rasa apa buka karep tegal sawahe anglo sira tanop dadi sambi sendonan sesindenan pikul garulu gunde anggiring raja kayane sawanana pirembangan Samara Wangi Sang Hyang Arka dangu saya wis katon melok sinaring jagat drengenge plat papat lur kidul wetan kulon sinaring jagat kang samya budya budi berkekuwung parandatan wonten ingkang amadane kekuwunging praja negari Ngastina
ing Gajahaya ing Liman Benawi ing Guru Janggala papan jaginaru pambukaning kandha krana negari ngasna dumadi saking pulo-pulo bebanjaran sinasapan kaya Benawi tinampi ombak samudra binang langut kang tanpa wakut pegating maningal kapanto uluning Cakrawala panewane cakring pepisik sawane kineping jurang kinepung guwa serong kinarya sesuwing peksi lampet lan sarang burung wonten ugi pasisiran sasana Jembar kebeganing pasir kumbelari garis pinggir panem tuwuh hangrem bujung puyurunjung karang gitri rowe-rowe ron klompo bumi subur pasiten mawur sadengah tinandur pangkartu mangkar kawuryan dadi gunung-gunung bebanjengan angrangsang langit lenggak lenggok lampahe win mijil toya saking sendang-sendang pening tirtani iline pinara-para lain tampi waduk pinendung bentuk kinari wangiling sawah yang pategalaning nara kesmo mokal panguling tetani bebasan datan ana bumi sajeng kangkang selo sedaya tinanduran kang ora kapipan Dewa Benari Sri Anglar Pasabindan Yayah Rukmi Sari kang pinangga Pratiwi pateganggo kula wijen kang rembuyung udongan yambek wangan kaya manglung wit-witane kala kependhem kala kesimpar kala gumantung sadotan kuciwa cinawi tukulan kemame kesaresaning diri ingon-ingon raja kaya dewen sansaya ngrembaka lamun siang agdaring bangunan lamun wanci sarap surya samya mulih marang kandhange dewi-dewi tatan ana carane kandhang nganggo kinancing palang labet tebih saking Dinda Durjana Sudi samya sayep saeka kabeh akarya luhuring nusa bangsa tuwin negari Ngastinapura wana gungimbange gunung kang gumsong lestari tumurun Ratu Merah kenging binasake negari Ngastina nalika semana lagi mancik bareng jaman Cana panjang munjung pasir pamukira jinawi Kembah Ripah Kartotata Turtura Harja dasane guru kang gedhe bore pandang jagati dhuwur kuku turta adu kunjarane turta kasusuring manca praja lah sinenta wau ingkang asta pusaraning adil praja negari Ngastina Wirang-wira dan ujang nutu semaning sang nata dosa 10 nama wis mestani jejuluk sang nata Prabu Duryudana ya sang Prabu Jaka Pitana ya Kurawa Indra ya sang Tripamangsa ya sang Gendari Suta ya sang Dastarastratmaja ya sang Jaya Pitana ya sang Kurupati nalendra wangning bebanggung jejekaken kautaman sajuga lenggah madaning dampan seme babut permadan di sinasapan isawangi jebat kesturi kondone ambabar arom dumugi sanjawing pasewakan sumambung tegambar blabar sangjaning para nayaka praja pujangga para pinusepuh wonten praja negari Ngastina ananging menika tenanira pepatih negari Ngastina Sang Rekyana Patih Harya Sengkuni ya Arya Suman ya sang Trigantal Pating Plesa Jenar sumambung rawuhipun pandhita Sukalima sang Tapa Begawan Durna ya sang Resi Kumbayana ya sang Baratwaja Putra mangrupaken pilunggahipun Senopati negari Ngastina nalendra ngawungga sang Prabu Karna Basusena ya sang Suryatmaja ya sang Surya Putra tetan kantun ugi Pangeran Pati Satring Tirta Tinalang nenggih sang Raden Kartomarma Bangguru sang nata arsa medhar sabda mulat sangjaning para simba tegambar mlebar yayah samudra datanpa tebi ing jawang mludak gendera runtek umbul-umbul kiterang ngendanu kae monding mangsa labuh payung megar mendi jamur bareng mangsa rendeng tumbang ngrangap Jatingaran ing mangsa katiga panandingan tidhem sinemating pasewakan negari Ngastina nadan kudungan datanan kengobah samirana datan lumampah
Kapiyang sumung swaraning pradonga miwah pangling Waranggana sigra murmani pangandika anyarengi swaraning guntur dadya pratandha bilih Sang Hyang Bathara Kuwera dewaning kasugihaning Jawantah nyarengi lumadiring pasewakan agung wonten Praja Negari Ngastina sigra murmani pangandika Sang Prabu Suyudana ya Sang Prabu Jaka Pitana ingkang dereng kababaring lisan Sritinon ning pasewakan busana maneka warna
sepak puspiteng jono yang bansra Obro prabanyo kang suk mirat kenyaring teca lerke lat sisiring adet wimbo kekonco kati upeng mak ruto mondo saparan mangambat kungas Diwang sukmono mangadili duwi ana sasmintane ingsun jagat wasianing Bathara paman Pati Harya Sengguni ayo dadiake kaget pengilur si paman Pati Harya Sengguni dene sira ingsun pinci ana ngarsaning manira pakenira paman Pati Harya Sengguni pamaring rasa jenar
Nunamit pasang kaliman tabe tinebena ing ladune dumawahing tawang-tawang. Linepat ning tulak manunggir anak Prabu. Nyawa-nyawa jimat sesembahan kula. Sesembahan kula sinuwun Prabu Duryudana. Padukane bali dumateng ingkang abdi kepatihan nggih. Ing jawi sanget wato sing manah pindharon salamba pinanjering alun-alun. Kumitira caruk mares penggalipun manahipun ingkang bopeng kepatihan. Nanging kula sareng wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan nggih. Anak Prabu Jaka Pitana pengayoman kula wonten ing Madyapada prapting delahan. Sesembahan kula sinuwun Prabu Duryudana. Kawula nukna ninggih. Paman Pati Arya Sengguni iki ora liwat prayogan nggone Rolunggu sartane anggonira ingsun biji mongko dadi badal wakil ingsun pranata tata rangideng kamrajan murata diagi aturna kelawan panjenengan ingsun samandang aja ngandung karempit Paman Pati Arya Sengguni menawi paduka andangu bab tata rakiteng kamrajan negari Ngastina tartentu sedaya tan badhe nguci wani para kawula samya sayeg saeka kaptyakare luhuring nusa bangsa tuwin negari ing Ngastina nggih pendhaipun para prajurit ingkang boten kendhat anggen nyosami gegladhen olah kredane ngaperang wanci-wanci praja paduka katemping marang moko tartentu boten badhe anggep kunca paduka Gusti kula Sang Nata ingkang abdi kepatihan remuk kasawurna putung semangga kabandhemna nggih anak Prabu Jaka Pitana kawula nukna ninggih gawe bumbung begaling sun dene jangkep kang dadi aturira Paman Pati Arya Sengguni ora liwat pakar ingkang utama tindakna selawasing urip Paman Pati Arya Sengguni inggih namung dereng lansak sampunipun paring ingkang bapa kepatihan ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk nggih anak Prabu Jaka Pitana iki Paman Pati Arya Sengguni kula tampi dawa sami-sami boten langkung kaskecan wanggen paduka lenggah wonten praja negari Ngastina mriku Paman Pati Arya Sengguni kawula nukna ninggih sampun boten krang prayogi piswanipun ingkang bapa ing kepatihan nggih anak Prabu Jaka Pitana kawula nukna ninggih Bapa Prabanturing Sukalima Bapa Praban ingkang putra pun Duryudana ngaturaken asung pambagya raharja den budya pangastawa ugi sembah sungkem kula mungya kunjuk Sarawu paduka Bapa Prabanturing Sukalima Bapa Penemban Kumbayana Astaga semala sila bertapa sumarante apela lono ninggih nggih anak Prabu Jaka Pitana sakalengkung paduka miji dumateng piswanipun ingkang Bapa ing Sukalima dinten sakmenika wonten Ndatulaya Praja Negari Ngastina nggih mboten langkung anggen kula sowan mangke kararjan kayuwanan tebih saking rubeda kalih sing sambikala asung pudya pangastu tuwin pambagya raja sampun ingkang Bapa tampi karya Bambang Raosing bekalih tan kula mboten langkung ingkang Bapa ing Sukalima ngaturaken samtaklim kula mugi kunjuk nggih anak Prabu Jaka Pitana lho niki Bapa Pandurna kula tampi akarya Bambang Raosing bekalih boten langkung kaskecan lenggah paduka wonten Praja Negari Ngastina Bapa Prabanturing Sukalima oh nggih sampun boten kirang payogi piswanipun ingkang Bapa ing Sukalima dinten menika wonten Praja Negari Ngastina menika anak Prabu Jaka Pitana Kakang Prabu Karulik Basusena ing Kawunggu Sarawu paduka ingkang rayi ngaturaken pambagya raharja tuwin pambagya Siwana dhumateng paduka Kakang Prabu Karulik ing Kawunggu Kakang Prabu Suryanmoja jagat pangestu karo nur jagat nggih yayi mboten langkung pisawanipun ingkang raka ing Kawunggu dinten sakmenika manggih karaharjan saha kayuwanan anggen kula sowan wonten ngarsa paduka Yayi Prabu Jaka Pitana namung mboten langkung ingkang raka ing Kawunggu ngaturaken salam taklim kula mugi kunjuk ngarsa paduka Yayi Prabu Jaka Pitana Yayi Prabu sampun kula tampiaken Bambang Raosing bekalih boten langkung kaskecan ingkang paduka lenggah wonten Ndatulaya Praja Negari Ngastina mriku Kakang Prabu Karna kawula nukna ninggih sampun boten kirang prayogi pisawanipun ingkang raka ing Kawunggu dinten sakmenika Yayi Prabu Jaka Pitana apa dene Dimas Kartomarma katangipun Kakang Daya Dinalang padha tatanan barisaning para wadya bola ngemudhung gantung sipa aja nganti kang saur manuk
jering senedya mbabarake tuwenanem Brahma wigatining pasewakan Dimas Kartomarmo. Baunut-unut niki. Paduka miji dumateng besawanipun ingkang rayipun Kartomarmo sinuwun. Tartentu kula namung badhe mangestu wadya dawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu Duryudana ing Asina. Namung boten langkung dereng lan sampunipun kula kepareng ngaturaken sembah bekti kula kunjuk sandapepada Paduka Kanjeng Sinuwun ing Astina. Sinuwun Prabu Duryudana kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Ya Dimas Kartomarmo. Ora lewat pangestunipun Kakang Paitampanana lan mrayogakna nggone lungguh. Sampun boten kirang prayogi lan pangestu sampun kula pundhya karo jimat paripe danung kasantosan Koko Prabu Duryudana. Jagat Dewa Bathara Paman Padhari Sengguni. Pupu Pandura menapa diri Kakang Prabu Karna. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra ing Astinapura Duryudana Tandhawadana. Kara dinten samangke kula wantun ambaya miduweni kawontenaken pasewakan ingkang beneh lawan atur ingkang sampun. Paman mesti kemawon Paduka kaget awit sing ngandika menika pepundhen kula Paduka menika pinisepuh wonten Praja Negari Ngastina. Tuwa dinten sak menika kula timbali ngabiyantara rawuh wonten Praja Negari Ngastina Paman Padhari Sengguni. Kawula nun inggih nyawa-nyawa jimat sesembahan kula nggih anak Prabu. Ngemuti dumateng kawontenanipun ingkang bapa ing kepatihan. Bilih kula menika ngeyup sandapepada Paduka anak Prabu Jaka Pitana. Wondene dinten sak menika ngawontenaken pasewakan ingkang beneh kelawan adat ingkang sampun. Nanging tonggir nadyanto kados menapa kemawon ingkang bapa menika ngeyup sandapepada Paduka. Nadyan katimbalan wonten ing Wanci Ratri. Senajan to katimbalan wonten ing Wanci Rina, tartentu kula mboten badhe suwulanggen kula badhe sowan wonten ngarsa Paduka anak Prabu Jaka Pitana nggir anak Prabu Duryudana. Kawula nun inggih. Paman Hari Sengguni. Kula ngaturaken panuwun tanpa pindhan awit rawuh Paduka. Boten langkung ugi dumateng Bapa Bandura mesti panjenengan dika kaget. Wonten kula ngawontenaken pasewakan ingkang beneh lan adat ingkang sampun. Oh, kula nuwun sewu lho anak Prabu. Dinten sak mangke kula aturi paring dawuh wonten pata ingkang dados wigatosipun lan wonten ancas menapa dene Paduka Yayi anak Prabu Jaka Pitana ngawontenaken pasewakan agung ingkang beneh lan adat ingkang sampun. Nggih, kula nuwun sewu. Jernyatanipun Sang Japara Winesepuh, para nayaka praja Punggawa Negari Ngastina, miwah sangganing para kawula miwah para wadyabala ingkang sami seba. Wonten mriki menika dipun antu-antu namung sabda Paduka. Enggal-enggal paring dawuh wonten wigatos menapa ingkang bapa ing Sukalima nedya nganglungaken jangga ngilingaken karna mastuti sabdatama dawuh Paduka anak Prabu Jaka Pitana ing Ngastina, anak Prabu Duryudana. Yayi kula nuwun sewu lho Yayi. Sampun ngantos ing sakmangke dados pangudharasa dumateng pun para kawula awit dinten sak menika Paduka ngaturaken pasewakan ingkang beneh kelawan adat ingkang sampun, nanging para kawula mboten sami mangertosi ingkang dados wigatosipun menapa awit jalaran saking Paduka Yayi Prabu Jaka Pitana mboten maring dawuh ingkang dados dawuh saking Paduka Yayi Prabu Jaka Pitana menika menapa. Mila enggal-enggal sakmangke Paduka kula aturi paring dawuh ingkang dados wigatos lan sabab ingkang raka nedya midhanget sabdatama Paduka Yayi Prabu Jaka Pitana. Siang Pantara Ratri amung cipta kula ong tanana liyan kaeksit mila katur kang cun domane
sasatraga ulun kang sumembah Pratanta Prabu Mimang kagungan to sing sem sat sambon prapti katonas tobu kulon Latenara pati Rama dewaning sun jagat pangestu Korwayah loro jagat Paman Haryo sewu-sewu kalapatane Bringgang Putra Tadawatuna wonten jam menika kula ngaturaken pasewakan menika kula boten badhe ngrembak babagan Pranata Praja utawi babagan kawontenan Praja Negari Ngastina utawi kula boten badhe ngrembak babagan pejaipun para Pandhawa kados pun janggen kula boten tentrem melenggahi kedaton Negari Ngastina menika nanging den sammenika ingkang badhe kula rembak menika babagan kawontenan ingkang putra ing Ngastina Duryudana ingkang sampun tigang candra menika kula lampahi kula raosaken sajroning penggalih kula dangu sajaraning dangu saya ngrantes penggalihipun ingkang putra pun Jaka Pitana Paman Haryo nyawa-nyawa jimat sesembahan kula nggih anak Prabu kula nyuwun pangapunten bilih paduka nggadahi raos utawi nggadahi pangunek-unek mbok bilih sak mangke kersa maring dawuh kawontenan menapa ingkang jeng ngandika raosaken lan paduka nggadahi menggalih punapa wontene dinten sakmenika paduka maring dawuh ingkang kados mekaten nggih kula nuwun sewu anak Prabu kula nuwun sewu anak Prabu paduka maring dawuh bilih sak mangke paduka ngraosaken mboten tentrem wonten sakebeting penggalih awi kula aturi paring dawuh menawi mika wadi tumraping para kadang stana kula aturi ngandhe ingkang bapa ing Sakalima manjing wonten ing Daton Catur Netra kula ingkang bapa pun Kumbayana nyayi kula nuwun sewu wonten wigatos menapa wonten perkawis menapa wontene dinten sakmenika paduka nggadahi pasemon ingkang kados mekaten Yayi Prabu kula aturi paring dawuh mbok bilih wonten pojok mlereting kawontenan wonten parang muka yang datengi dhumateng Praja Negari Ngastina Yayi Prabu sampun ngantos ngumrembyahaken nasta jumangkahaken suku cekap ingkang raka ngawangga kemawon
ingkang minangka senopati wonten Praja Negari Ngastina. Ing sakmangke kula badhe anempuh nyingkiraken retu pepeteng ingkang dadosaken bot repoting manahipun Yayi Prabu Jaka Pitana. Yayi Prabu, kula aturi paring dawuh. Nuwun sewu, Paman Daryo, Bapa Pandura menapa dene Kakang Prabu Karna. Kula badhe paring dawuh, kula badhe ngendika lan kula badhe matur bilih Tigang Candra kapengker ingkang putra Duryudana menika nampi nawala saking anak kula ing Drsila Geni inggih menika pun Bambang Wisanggeni. Awit kula bikak isining nawala surasaning nawala kula boten mangling tapak astanipun anak kula lanang pun Wisanggeni. Surasaning nawala Wisanggeni nyuwun ngampil dampar kecana negari Ngastina piyambakipun badhe dados negara wonten Praja Negari Ngastina. Bilih ing sakmangke ingkang putra pun Jaka Pitana menika mboten maringaken dampar jana Praja Negari Ngastina dumateng anak kula pun Wisanggeni. Tartentu ing sakmangke kawontenanipun ingkang putra ing Ngastina saha para kawula mewah utamanipun kadang-kadang kula pun para Sata Kurawa badhe kacipuan mangsa kaliyan pun Wisanggeni mriku. Lho saking mriku anggen kula ngawontenaken pasewakan agung ingkang beneh kelawan adat ingkang sampun mriku. Tartentu kula pun namung badhe nyuwun iku partikel iku pamrayogi kados pundi. Anggen kula badhe amungkasi sartanipun ing sakmangke dawuh tuwin atur menapa ingkang badhe kula aturaken dhumateng pun Wisanggeni supados piyambakipun boten damel karisaan wonten Praja Negari Ngastina. Awit kula menika mangertosi dhumateng watak panduripun anak kula pun Wisanggeni Pandhawa menika nadyanto namung gangsal cacahipun nanging Pandhawa menika ndarbahi anak utawi putra saking lancur Pandhawa ingkang kadunungan kadigdayan kasinungan kasekten wis menika namung Wisanggeni setunggal Wisanggeni ingkang angka kalih Antasena kuwatosipun manahipun ingkang rayipun Jaka Pitana utawi ingkang putra pun Duryudana. Awit kula sampun nglenggahi dampar jana Praja Negari Ngastina menawi sapangke Wisanggeni kelampah nyuwun ngampil dados Nalendra wonten Praja Negari Ngastina. Menawi sapangke para Pandhawa nyuwun wangsul Negari Ngastina tartentu dhumateng pun Wisanggeni badhe dipun maringaken dhumateng para Pandhawa. Mula perkawis menika dadosaken bingung nganglengan manahipun ingkang putra ing Ngastina pun Duryudana. Paman Daryo, Nyawa-nyawa jimat sesembahan kula nggih anak Prabu Jaka Pitana. Kula nuwun sewu, Babagan para Pandhawa menika menawi kula nuwun sewu lho meniki kula namung atur urun rembag dhumateng paduka pun anak Prabu Jaka Pitana. Menawi sakmangke ingkang nyuwun Praja Negari Ngastina badhe dipun lenggahi para Pandhawa menika ing sakmangke boten dadosaken perkawis. Jalaranipun menawi Pandhawa badhe kepengin nglenggahi kamukten wonten Praja Negari Ngastina mboten ketang tigang kedheping paningal. Pandhawa ing sakmangke dipun suwun malih Negari Ngastina dhumateng panguwasipun para Sata Kurawa ing sakmangke tartentu kula kinten Pandhawa mboten badhe awel. Ning nuwun sewu lho nggir, Wisanggeni menika nadyanto tesih bayi wingi sore ngibaratipun nanging Wisanggeni menika bocah ingkang dugal kewarisan. Menawi sakmangke paduka anak Prabu Jaka Pitana mboten maringaken tartentu kawontenanipun sangya para Sata Kurawa menika ing sakmangke mboten badhe kantenan. Para Sata Kurawa badhe bubar mawut menawi ngantos paduka awel maringaken Praja Negari Ngastina dhumateng pun Wisanggeni. lajeng keparengipun paduka Paman Pati Arya Sengri kados pundi? Menapa ingkang kedah kula lampahi sasampunipun Wisanggeni dados ratu wonten Praja Negari Ngastina. Nadyan mboten namung tigang kedheping paninggal, namung sawetara kemawon Wisanggeni nglenggahi dampar jana Negari Ngastina. Nggih nek miturut kula negari dipun paringaken. Negari dipun paringaken dhumateng pun Wisanggeni. Kanjengipun Wisanggeni dados Nalendra wonten Praja Negari Ngastina kemawon. Lajeng kawontenanipun para Sata Kurawa miwah ingkang putra pun Duryudana ing sami kados pundi? Pun pados kos-kosan mawon nggih. Dewate wonten dawuh Kakang. Sampeyan kok aja sembrono lho.
Iki padhake apa? Satriya-satriya Nalendra kon golek kos-kosan iku nuwun sewu. Nuwun sewu anak Prabu kula nuwun sewu. Bilih sak mangke wisanggeni badhe nyuwun. Nyuwun ngambil praja negari Ngastina mboten namung sak ketara kemawon. Dados Nalendra wonten praja negari Ngastina menika kula nuwun sewu menawi paduka mbadhahi kewatos, raos kuwatos kalian pun wisanggeni. Ing sak mangke menawi wisanggeni maringaken negari, ngaturaken negari Ngastina badhe dipun aturaken dumateng para Pandhawa wangsul. Menika ing sak mangke menawi miturutipun ingkang Bapa Saka Lima, perkawis menika dipun dadhaki langkung rumiyin. Sampun ngantos paduka nggugih ingkang dados aturipun Adipati Arya Sengkuni. Sebab boten mutu ning atasipun ratu satriya Kurawa ki satriya agung arep mbadhoke akeh ning menika satriya kok mung trima arep goleke kos-kosan dening nuwun sewu Kakang Durna nuwun sewu wisanggeni niku bocahe digdaya lha nggih kula nggih ngertos wisanggeni menika bocahe digdaya nanging mbok bilih dipun cobi rumiyin dipun todhi rumiyin dipun dadhaki rumiyin to Dipati Kurawa menika coba dielekke wisanggeni menika dipun emutaken rumiyin. Wisanggeni menika dipun emutaken rumiyin. Menawi kula urun rembag menika namung kados mekaten anak Prabu. Kados pundi? Wisanggeni dipun tari rumiyin, wisanggeni dipun tanting rumiyin. Wisanggeni apa kira-kira gelem nglungguhi negara. Sasanesipun negari Ngastina nanging sak mangke wisanggeni milih negara ngendi? Ingkang badhe dipun lenggahi minangka Nalendra lajeng wisanggeni utawi paduka anak Prabu Jaka Pitana ingkang bedhaken negari menika kinarya wisanggeni mukti wonten salah sawijining negari menika kala wau nanging nuwun sewu surasaning Nawala wisanggeni boten purun dados Nalendra wonten negari pundi kemawon saksanesipun negari ing Ngastina modar ora kowe wis ki arek kepiye nek kaya ngoten niku wisanggeni nawalanipun wisanggeni matur kados ngaten. Inggih. Piyambakipun boten purun menawi kedang lenggahi negari saksanesipun negari Ngastina. Awis sampun adreng kawontenanipun kekarepanipun wisanggeni menika sampun boten dipun endhaken, sampun boten saged dipun nimutaken. Wisanggeni menawi boten lenggah wonten praja negari Ngastina, mring sak mangke ngantos ingkang putra pun Duryudana boten maringaken malah wisanggeni ugi nyurasa salebeting Nawala ingkang putra ing Ngastina ing sak mangke kedah jaga jaga ingkang jero bedeng ingkang kandel dipun rudha paripeksa ngawontenaken gepuk perang ageng wonten praja negari Ngastina antawisipun Parasata Kurawa kaliyan pun lancur pendha inggih menika pun wisanggeni ngene ngaten pados kontrakan mawon ora urung ora ming padha karo aku to. Lho, nuwun sewu Dipati, nuwun sewu apa sampean wani ndadake wisanggeni? Apa sampean kira-kira sampean wani ngadepi wisanggeni? Gelut jotosan karo wisanggeni, ora sah jotosan, ora sah gelut, ora sah gedabikan. Omongan adu arep empat mata catur nita karo wisanggeni apa sampean wani? Nika namung lari alit. Nuwun sewu lari alit menika. Wisanggeni menika dipun ayomi dening Sang Asih Prana. Sampeyan pirsa mboten Asih Prana iku sinten? sinten Asih Prana niku lenang aja dikira wedok Asih. Asih Prana menika Sang Hyang Bathara Menang ingkang ngayomi dhumateng jiwa raganipun wisanggeni. Monggo Sang Hyang Bathara Menang menika mbahne Bathara Guru. Napa coba sampeyan wani ndadake wisanggeni? Napa sampeyan wantun ndadake wisanggeni? Napa sampeyan wantun nyoba kali kekuatane wisanggeni? Mila wonten ing cariyos niki mung krungu-krungu lho niki. Wisanggeni niku mboten dipun keparengaken tumut gabung perang Bratayuda. Mergane pripun? Mergane wisanggeni niku digdaya. Mening ngantos sing sak mangke wisanggeni tumut perang Bratayuda, mboten ngantos tigang kedheping peninggal, mungsuhe modar kabeh. Awis saka-saka digdayane wisanggeni menika kala wau. Lajeng sire sampean pripun? Pados kontrakan mawon. Nganggepe kok gampang ora. Nek ming padha kalih kula panemune. Kula kon golek kos sampean kon golek kontrakane mboten napa-napa. Pados kontrakan mawon. Pados kontrakan. Teng daerah Janti menika kathah. Janti menika cedhak kali Seturan. Kurawa diujak bandha negara Ngastina dikukuti kabeh digawa teng kos-kosan. Ngaten? Nggih, nggih. Mrika cedhak kali Seturan. Kurawa niku kula ngerti, kula niku ngerti. Kula ngerti. Mboten kateges kula mrika ngujak kali Kurawa ning Kurawa niku nek ora jajan ora marmatine.
Mila kula milih Janti flyover. Sampeyan iki senengane kok kaya ngoten ora. Pun sewu ateges paduka mriku mboten tresna kalian pun para Sata Kurawa. Mboten kok mboten namine mboten tresna niku mboten. Anak murid kula sing paling mentes Durna niku murid enten loro, siji Kurawa, loro Pandhawa. Lah Pandhawa niku pendak-pundak kula maringi ngelmu, Pandhawa mesti nggatekke. Pandhawa mesti nggatekke. Werkudara, kowe tak nehi ngelmu iki. Amalna sinaunen kowe sesuk iso nggunakake pok nggo sangu nggonmu dadi satriya. Gampang, Pandhawa dipun paringi ngelmu menika gampang. Gampang le nyinau, gampang le Menapa ya? Mencerna. Ngilmu saking Babang Sekalima menika Pandhawa gampang le nampa. Lah ning Kurawa niku beda. Kurawa niku beda. Wengi nika kula umumke teng grup WA. Kurawa sesuk jam 8 esuk kabeh. Kurawa 100 nglumpuk ning Pertapan Sekalima. Esuk kula dugi setengah 8 dereng enten tiyang. Jam 8 dereng enten wong. Teng Pertapan menika. Dugi jam 9 kula krungu swara gayeng banget. Kula ngateng mburi Pertapan jebul dodolanan nuthuk. Kurawa niku. Mila kados pundi to kula niki bingung. Janjane kula niki ngembang Kurawa niku antepun judhek. Coba sampeyan dipati ngembang Kurawa 100 niku nggih judhek. Nggih kula men judhek nggih. Teng mriko sing dodolanan nuthuk teng mburi Pertapan niku siji Darmagati, loro Citraksi. Ming wong loro niku, liyane to bedho ora teko kabeh. Wekasan bocah loro niku wau kula lebetke teng sekolahan, pawiyatan dipun lekasi tumuli Darmagati kalampun Citraksa utawi Citraksi menika lawuh kula paringi ilmu. Darmagati kowe tak neni aji lembu sekilan, Citraksi kowe tak wenehi aji lembu sekilan. Pun kula paringi pun kanggo iki nggonen sangu nalikane kowe sesuk perang. Nalikane kala mangsane kowe perang, kowe diantem gaman kayake kena ning isih kurang sekilan. Nggih. Rampung pun do mulih. Esuke niku bocah loro niku do bali. Pun Bapak Penban niki kula balekke. Pun kula mboten sang ngangge aji lembu sekilan kemawon. Kula padu kalih bojo kula. Padu sebabe. Lah kayake kena ning isih kurang sekilan niku coba. Kula malah padu kalih bojo kula. Oh yen ngono kula matur ngeten. Oh yen ngono bojomu nganggo aji kul buntet. Ora kena dinggo. Niku Kurawa niku bentene niku. Kurawa niku mula awake lemu-lemu, Dursasana niku awake lemu ning glombyar. Werkudara niku awake lemu gedhe dhuwur ning kenceng, otot kabeh isine. Protein kabeh. Nggih. Mboten kaya Dursasana niku awak lemu isine mung gajih. Pendak linggo sila. Bokonge direngke ngiwa matot, direngke nengen matot. Direngke mundur macret. Napa member kurang ngoten niku? Niku ngisini sini. Lajeng keparengipun babakan wisanggeni burung samangke kados pundi? Dipun paringaken kemawon anak Prabu. Dipun paringaken kemawon wetah negari ngesuna mboten apa-apa. Kurawa pados kontrakan kemawon. Yayi Prabu kula nuwun sewu Yayi. Kakang Prabu kano kados pundi? Nuwun sewu. Kawit kala wau kula midhangetaken pangandikanipun para tiyang sepuh menika. Para pini sepuh menika kok kaya ngendikane bocah. Ngendikanipun lare, aturipun lare ingkang dereng genep nalaripun. Ning atase ana pujangga, ana patih, ana nayaka. Dijaluki go pertikel ingkang sae kados pundi kok malah mingkon golek kontrakan menika kula nuwun sewu. Napa memper ning atase derajate patih kok ngendikane kaya ngoten? Napa memper ning atase derajatipun Brahmana? Brahmana menika taipun nggadahi piwulang ingkang luhur. Kok iga pertikele kaya kados ngoten niku? Menawi miturutipun ingkang Raka Ngawangga menika mboten memper. Paduka menika namung ngopeni tiyang-tiyang ingkang kados ngaten menika. Jengandika Yayi Prabu menika ngingah wong-wong kados ngaten menika mboten badhe nanging malah tuna lho Yayi. Mutar. Kowe ya ae. Mula saking mriku nuwun sewu. Menawi miturutipun ingkang Raka Ngawangga, wisanggeni dipun dadaki rumiyin, wisanggeni dipun cobi rumiyin. Menawi sanggeni mboten kenging dipun emutaken, paripaksa para sataka kedah majeng wonten ing Mabaratan lho Yayi. Yayi Prabu Jaka Witana. Sikra-sikra yen permana kanca
Sikrong Raken Nawang Sasangga Nalendra bemarwa sing sang katri gumuluk katri gumulung marang rompak ing wadya Bharata kuroreh kakiri-kiri prananggana magawe gelari rawang bang Boncang kancing langit kelap-kelap katon berkencang palis risang mawe gandrung Sidhem madaring masawaken negari Ngasina nalika semanten kodheng penggaling Sang Lada ndadosaken warju minangka wardi warju jaring wong inang warju jaring wangeca widha inang durung abang durung mandheng kasaruda saring pertala biak ngarsa tangkeping murung masih ban bono amuk apa to kang dadi darunane ora ana macan mudri kajeng mendhul saka wantilan kejawi ampung piswanipun satring Dresila geni Sang Bambang pisang geni miwah Sang Raden Antasena satring Randu Kumbala ingkang mantun minggah madang Daturaya Praja pangurembeng para kawula kancana daya piyak-piyak jaluk dalan
tata trapsilaniro Ngajaman astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe pranta jan ngandika magawe pranta Jagat Dewa Pendoro Paman Harya Sengguni Paman Pati Harya Suman kula wonten pangandika ingkang ngadhawu Dering atos puranggen kula ngraosi dhumateng pun Wisanggri anggenipun adreng nyuwun negari Ngastina Teka mriku boten pangling anakku ling Tresila Geni kaliyan anakku ling Randu Gumbala inggih menika pun Antasena sowan wonten ing mriki kados pundi paman diatur iki mawon. Kula lagi ngerti tekane wong loro niku mau pun ndredeg ati kula, Pak. Pun krasa nguyuh kula pun gagi iki mawon. Mboten sah dangu-dangu pun anakku wis anggeninya. Iki tak pasrahke karo kowe. Lajeng para Sata Kurawa pados kus-kusan gitu. Mangga kula aturi paring dawuh. Mangga rumiyin paman. Kula badhe dangu dhumateng pun Wisanggeni. Kakang Antasena, Piye ni? ora ki teka iki malah wong loro do grenengan. Ora ki dangu karo awake dhewe kok. Lah iya kuwi. Malah diomong klesak-klesik. Padake aku ora krungu kok. Anak andungane Dita Bocah Mursin iso mikul dhuwur mendem jero kelawan derajate wong tuwa jemu kandhung ing pangucap. Nanging kababaro dadi pakarti Wisanggeni anakku cah bagus. Sak sowanmu no ngersanipun wong ing Ngastina. Padha kandhir arja sak praptamu Wisanggeni anakku ing Tresila Geni. Antuk berkah pamujine Pakde Ngastina wong Prabu Duryudana. Slamet tekaku ora ana alangan swiji apa. Ya mung aku ngaturke basaku katura tampanen Jawa. Ya Wisanggeni. Ora pengestu wong tuamu Ngastina wae tampanono. Ya tak gegem dadakake jimat. Muga ndayani marang kasantosan uripe Wisanggeni wong Prabu. Yo. Anakku lanang Antasena padha kandhir arja sak praptamu. Antuk dungane Pakde Duryudana, slamet tekaku ora ana alangan swiji apa, Di. Ya mung iki mau aku mlaku rene iki kodanan. Monggo aku ora nggawa mantrol. Mula aku mandheg toko luwih dhisik aku tuku mantrol, Pakde. Ning wis kebacut teles iki, wis dadi wis. Wis judheg. Aku ngaturke basaku katura ya Pakde Duryudana. Ya anakku lanang Antasena, ora pengestuku tampanono. Tak gegem dadekke jimat prayogane nggon mulungguh Wisanggeni lan Antasena. Kaya wis ora kurang kepenak, Pakde. Kaya wis ora kurang kepenak, Dik. Tekaku ning Prajanegara Ngastina wah janela. Ana ngatasé esuk-esuk kok wedangane es teh iki sapa iki sing ngombe iki? Eyang Mbing saka 5. Oh, lah ya ora mokal ya. Pendhita iki nek telake telak naga ya kaya ngono kuwi. Esuk-esuk kok wis ngombe es. Simbah Durna ning kene. Oh,
Antasena anakku cah bagus. Antasena. Piye, Mbah? Padha slamet ta tekamu? Slamet, Mbah, pangestune. Ngaturke basaku katur ya, Mbah. Pangestuku tampanana ya Antasena. Tak gegem dadake jimat. Wis anggeni slamet tekamu to, Le. Slamet sowanku, Mbah. Ngaturke bektiku katur. Ya wis anggeni tak tampa. Ora pangestune mbahmu sing saka lima wae tampanana. Ya, Eyang Durna tak tampa, Mbah, tak tampa. Tak dadekke jimat, tak regem dadi gandolan urip. Muga dayane marang uripe wis anggeni. Ya wis anggeni ya. Angger wis anggeni wilujeng rawipun, Ger. Simbah Patih Sengkuni slamet tekaku, Mbah. Ora aku ngaturke basaku katura ya Mbah Patih Sengkuni. Nggih, kula tampi dawah sami-sami. Raden Antasena wilujeng rawipun Slamet. Biasane nek ketemu ning dalan guru cacuk-cacuk ndas-ndas kok ning kene kok. Basa karo aku ki entuk kanugrahan apa aku? Nggih umume nek teng kedhaton niku nggih basa. Kajenge sopan. Oh ya, heeh. Basaku katur ya Mbah Patih. Nggih, kula tampi dawah sami-sami dipun prayogekaken. Iya, Nggih. iya. Ora kok wong ki aneh nih. Embuh aku dhewe ya ora dong. Anakku lanang wis anggeni padha slamet. Sopo iki, Kang? Pak Soekarno. Wah. Si wong awangga slamet tekaku. Ngaturke basaku katura ya, Wa. Ya, wis anggeni tak tampa pangestuku tampanana. Tak gegem dadekake jimat prayogakna wis anggeni. Slamet tekaku, Wa. Wis kepenak. Antasena padha kanthi raja sak pratamu. Slamet tekaku, Pakde. Ora aku ngaturke sembahku katur, basaku katur tampanan ya Pakde Karno. Ya. Antasena pangestuku tampanana Antasena. Ya tak gegem dadekake jimat. Anakku lanang bisa geni. Sawise sira sawanana ngersaning Purwamu, ana wigati apa wonten sowan tanpa tinimbalan. Aku mau ngarep neruske rembug babakan nawala sing 3 sasi kepungkur. Wis tak aturake ngersane Pakde Duryudana Ngastina. Piye, Dik? Piye anggonku njaluk negara Ngastina, aku kepengin dadi Nalendra ora ketang tulung kedheping peninggal. Aku kepengin lungguh ngrasake kamukten ana ing praja negara Ngastina. Aku kepengin dadi ratu ning negara Ngastina, aku kepengin ngrasake dadi Nalendra ki rasane kepiye? Bisa geni anakku. Ana dawuhmu apa, Pakde? Sadurunge sira teka sowan ning Dadaya praja negara Ngastina iki mau. Pun wong ing Ngastina wis sak pirembagan kelawan para punden. Para pinisepuh sing rawuh ana ing negara Ngastina. Ya, banjur keputusane kepiye? Aku tak krungu. Ngendikane Eyang Muing kepatihan ing Plasa Jenar. Negara Ngastina kudu tak paringake karo kowe. Lho banjur Kurawa? Kurawa golek kos-kosan. Lho. Ngandel ora, Ni. Piye, Kang? Kurawa ki nek karo kowe wedi. Om ya mbuh kok ya aja sok omong kaya ngono kuwi. Wis to ngandel lho. Ki mengko tetep kasil. Tetep mutus iki mengko negara Ngastina dampare tok lingguhi, kelakon to lingguhi. Wis go garek kowe arep golek kostum ratu sing cara kepiye manut aku. Iya, Kang, iya. Heeh. Dawe Eyang Patih Sengkuni ngono. Ya pancen mangkono. Banjur dawe Eyang Durna. Padha tanpa beda kaya dene kang dingendikake. Jenenge Eyangmu Plasa Jenar. Wela. Kakang Antasena, Piye? kelakon mbeleh sapi. Ah iya. Kowe rasa ado-ado kowe njipun ing Tambak Rama wae. Aku ndek sapi 11 ning kono. Sing 5 urung teko kok. Ya wis ora apa-apa mbeleh siji wae ya, Kang. Ah iya, nggo rupian-rupian. Banjur dawuhe si wong Ngastina dhewe kepiye? Sanyatane aku isih bingung. Aku bakal maringke apa ora kedaton negara Ngastina kelawan anakku bisa geni. Mergo aku kuwatir yen to ngasih mengko sira bisa geni dadi ratu ning praja negara Ngastina. Ora wurung ngomong yen to Pandhawa jaluk bali negara Ngastina. Mesti wae mbok paringake, mbok aturke marang pepundhenmu ya wong tuamu Pandhawa. Mula aku rada awel, sejatine aku ora arep maringake negara Ngastina. Mergo aku isih kepengin anjak kamukten ana ing praja negara Ngastina ngayomi kawula Ngastina bisa geni.
Kakatrisang kaperangu rinanggul kinembe kembet dosang retnaning bawana yogi tukang balang ati ola yen ngono saiki sing baku ngene dadi Siwa Prabu Duryudana wel maringake negara Ngastina kelawan aku ya mergo pancen urung sak trepe kowe kuwi isih bayi wingi sore kowe kuwi durung wancine dadi nalendra monggo kowe isih mudha tumaruna ora bakal bisa ngayomi kawula sak negara Ngastina monggo kawula Ngastina iki semene bane turta beda pambegane kula wisangri yen kowe gelem tandhake luwih becik kowe baliya sartane yen to kowe kena tak endhake luwih becik kowe matura negara ngendi sing kowe kepengin dadi ratu ana ing negara kuwi mengkupunmu sing sagu bedhahke ora aku ora sudi dadi ratu ning negara ngendi wae ambok negara kuwi luwih sugih ambok negara kuwi luwih jembar jajane tinimbang negara Ngastina ning aku mung kepengin nglungguhi dampar kencana negara Ngastina taun ana windanana ambok akeh ijole negara sing luwih gedhe tinimbang negara Ngastina aku mung keduga gelem nglungguhi dampar kencana negara Ngastina saiki yen to Pakde Duryudana ora maringake negara Ngastina karo Wisanggeni rawe-rawe rantas malang-malang putung wektu dina iki uga digepuk perang gedhe ning negara Ngastina Pakde pangestu ora wayah ndara jagat Wisanggeni teka kowe ngina kelawan asmane Senopati negara Ngastina yen to ngasiyayi Prabu Duryudana ora maringake negara Ngastina karo kowe kowe keduga mentala kowe arep wani karo wong tuamu dhewe kowe arep ngecak perang negara Ngastina wektu dina iki uga kowe duwe nalar ora Wisanggeni apa kowe ora mawas apa kowe ora ngila apa kowe ora nyawang yen to kene iki lenggah Senopatine negara Ngastina ya iki nata ngawangga Prabu Karna Basusena lah kok teko delangap-delangap ucapmu ndruwili kaya grojokan reweteh kaya bethek sewu nembo pantegalan ayo yen to pancen kowe arep nyoba kadigdayane pepundhenmu wong tuamu ngawangga maju ora sandadak ngecak perang karo Kurawa kowe mungsuh aku Wisanggeni mungsuh nata ngawangga wae wis cukup tak kira Wisanggeni Antasena piye? Ora kok aku tok ndurke ning kene wis to aku nomor wis omong. Aku ora wis omong. Sing sesorah kowe, sing pidhato kowe nek ana gelute aku. Ngono Kang. Kok nek kowe ketemper yudane as kowe ngina karo aku. Aku ki letkol. Jenderal bintang 5 padake. Nenyamah asmane Antasena. Panusmaning jajalanat Pakde Karna iki. Antasena kuwi arep apa? Kowe arep mbelani kowe arep ndombani adimu Wisanggeni. Kowe iki kudune kowe iki sing luwih tuwa, kowe iki kudune sing luwih gerang. Luwih tuwa tinimbang Wisanggeni, nalarmu luwih ganep tinimbang Wisanggeni. Kowe kudune iso ngelekke karo Wisanggeni. Mergo Antasena kuwi rajan kepiye wae.
duweni nalar pikir sing ganep tur Antasena kuwi pinter. Sing kandhane aku pinter sapa? Wis ngerti to kondange cah Bambung dhewe iki ming Antasena. Wis saiki ngene ora kok urusan aku ngelikke Wisanggeni apa orane, saiki ning kene bangune ngene. Negara Ngastina diparingke apa ora, apa trima Antasena karo Wisanggeni ngamuk ning negara Ngastina. Ayo, muni yo. Terus Antasena terus. Ya, Mbak, ya. Diacak-acaki terus menesu Antasena, dipancing terus emosine. Mergo kowe mau ora setuju karo pendapatku. Sampeyan urun rembug apa? Takon golek kontrakan Kurawa kuwi. Men aku ki ya iso sapa dunia luar meneh. Oh, aku wis di anak siji iki wis ngrekasane ora umum Antasena. Men ngarep golek pengguna sekitar wae angel ra jaman-jaman. Sampeyan ki pendhita kok sisi seneng dolanan kaya ngono. Witekno kesenangan. Apa ora kurang le sampeyan nunggangi jaran? Hus. Aja mirang-mirang ki wong Antasena. Wis saiki ngono bae. Bakune Pak Duryudana gelem maringke negara Ngastina apa ora? Antasena piye? Eneng kene sing dadi senopati kuwi wakmu Ngawangga Prabu Karna Basusena. Yen kowe ora kena tak endhake luwih becik kowe tak endhake. Luwih becik kowe nungkula Balya ning Praja Ngamarta ora sandadak kowe ndombani karo adimu Wisanggeni sing urung ganep nalare. Sik, nang kene iki sing dadi ratu Pak Duryudana. Antasena karo Wisanggeni iki nang kene sowan ning negara Ngastina. Nang kene iki ora sowan ning negara Ngawangga iki ora. Dadi mbuh aku ora mawas pangkatmu apa, mbuh aku ora mawas pangkatmu ki mbuh senopati, mbuh penewu, mbuh bupati, ambok sampean ki pendhita ning kene, ambok sampean ki wong sugih ning kene, aku ora mberduli. Mergo aku sowan ning Prajanegara Ngastina sing tak butuhke dawuhe Pak Duryudana, ora kok omongane Ratu Ngawangga Prabu Karna Basusena. Mula kang saka ambek sampean sak kranjang koplak omongan nganti ngumpluk cangkeme. Nek sing kuwi dudu dawuh utawa dudu mandat saka Pak Ngastina, Antasena ora bakal melu. Antasena ora bakal gagas. Welah keparat. Pancen ora kena disanggo enteng Antasena. Ayo ditentokke. Dudu nang kene papan wong neter kadigdayan. Nek ngono sampean ngejak perang tenan karo Antasena. Ya wis. Tak ladeni ayo metu njaba aja ning kene. Ditonton sapa sing bakal unggul ing peperangan Antasena apa Ratu Ngawangga, Pakde. Ayo. Sedo mawur-mawur murahan pengarane ngajurit gong maguru gongso gong maguru gongso tata kadya butula jagat dewa Bathara jagat pangestu para wayah Bathara jagat pamandarya wonten maring ngadhawuh griwiyan dados grujukan keguyon dados tangisan. Ah nggih nggih. Kawontenan wonten ing Prajanegari Ngastina dinten sakmenika sampun boten saged dipun ewahi-wahi melih awit Antasena kaliyan anak Prabu Karna menika sampun ing sak mangke sampun duka saestu lho nggih menika kula nuwun sewu. Pun ta kula ketau niku nek kula niku manut atur kula Kurawa kon golek kontrakan pun beres.
Ora sandadak nganggo perang, ora sandadak nganggo gegeran. Merga kula mesake kawula ingkang boten mangertosi kentang kimuling lelakon pojok mleret ing kawontenan ing samangke badhe kasempya ing nyaratan kula mesake anak Prabu kula mesake saestu. Iki pupul batur. Kula piyambak ugi ngraos priatos lan kula mriku bingung. Kenging menapa anak kula pun bisa gering gadhahi pambekan ingkang kados mekaten. Inggih sampun, sampun. Kula kinten anak Prabu Karna sampun saged mungkasi perkawis menika. Lumantar pun para sata Kurawa ngger. Kula kinten ing sakmangke wisanggeni dangu sancaraning dangu. Nderek lampahing wekdal. Ing sakmangke wisanggeni badhe ajer tumuli boten siyos nyuwun wangsul negari Ngastina. Tartentu wisanggeni saged menggalih perkawis menika anak Prabu. Inggih, Paman Daryo, kula pasrahaken kawontenan menika dumateng paduka miwah para sata Kurawa. Inggih, inggih, ngesnaken dawuh kersanipun Kula aturi ngepiaken ketapaken barisanipun Wadyabala para sata Kurawa majeng ing pabaratan ngunduraken dumateng Wisanggeni kaliyan Antasena. Jalaran perkawis menika sampun boten saged dipun ginakaken kanthi sarana akal nanging kedah majeng ginakaken nokol Paman Pati Ari Sengguni. Inggih, inggih, non ngesnaken dawuh nggih kepangipun ing sakmangke namung kantun nderek kersa paduka anak Prabu Jaka Pitana. Paman Wonten paring dawuh bubaro kang padha sipul jering Sunadya Kuntur Kedaton. non ngesnaken dawuh kepareng kula nyuwun pamit madal pasilan nggih. Nggih ngatos-atos Paman Pati Ari Sengguni aja kaya bocah cilik. Kaya sarana dawuh maneh Paman Pati Ari Sengguni. Purna katining mananggilan Arna Sang Nata kundur ngedaton jog saking dampar cara kinampen gambaran gading kadhiraken sang janing peremban sedhi manggung ketanggung Joko paloro-loro ingkang samya ngambil upacara keprabon kawis tinggal saking Pandura Dindanya Sang Sri Naranata tansah ngunjuk syukur marang ngersaning Gusti kang akarya jagat